Waduh. Bismillah ini. Jalan menuju danau. Jenenge danau apa bos iki? Telaga Madirda. Telaga Madirda. Medeni men jalanmu, Bro. Ya, aku rum tau apa. Iki simpangan iki. Ora dirancang-ancang. Jalane agak ekstrim. Masya Allah. Ini kita udah digawe wisata tuh ya. Lagi mana padi buan duri ki? Padi apa anu ki? Kaya omahku gitu padi buan nih. Udah omah kuno. Iki. Sing tuku buat anu elak ya. Ya lagi nih bis ya. Bis bro. Sabar dulu. Masya Allah. Bismillah. Oke. Semoga mas. Awas bro, jalannya agak tinggi. Iki. Yang tajam mana toh? Oh, masih sana. Tapi gue lep, sopirnya Bayu, Bin. Ini Bon, gue nyoba sopirnya Bayu. Lah itu orang enak witi ya bro. Mungkin kita juga kena lemahnya dari sing setambah hamilnya tambah ngembung nih pak. Dari sing bawah, sing atas dari ciot hilang. Ciot. Nah sertifikatnya mungkin lebih ya. Iya, akhirnya mungkin ini tanahnya longsor ngono. Ya. Kiri bukan kanan? Kiri saya lagi. Jadi munggah munggah laulat ini iso Pak via tambak, Pak. Oh, via tambak. Di sini ayo ini omah ya, Anjo. Ini letter U. Oke, nih kita. Sing tajem ini. Aku kayak lewati kok. Oh, iki udah. Belok kiri 500 meter. Iki sing tajem iki. Oh, yo rapati anu, ora pati tak ajem. Iso antar yo cek iso. Ora medeni. Gak situ nyegat tak dhewe. Gak terus teko kon ndoan. Rasa-rasa niku aku pindah lewat jalurnya mau ya gitu. Aku yang lewat kono iki, Mas. Ini Mas ndek ben kok bis. Sangka yo gedhe ngene lho jalure. Terus ganti anu minibus di sini-sini. Setengah kecil-kecil. Ganti mulya ngono. Kok iki jenenge Telaga Madirda iki apa, Mas? Madirda kan kampung. Oh, kampungnya Madirda. Madirda. Telaga niku iki. Endi? Nek tengah iki lho, Pak. Nek kono Pak Tentara. Telaga cilik kuwi. Iya. Wis sampe Telaga. Oh, Pak Tentara mrene iki to. Lebone prakene iki to. Ngene iki ya. Lebone kene, Mas. Kono iso, bisa. Ya kono. Tapi nanti parkire ning jene kono iki. Karena yes. Lurus ya mas? Ya lurus ya. Kayak parkir resto, resto nya beda. Apa ya? Beda, kayak oh. Resto nya ya yes, muncul ya muncul. Muncul aja. Iso? Udun sih bi? Seberajaran. Nah, saya tak sedih nih resto nya kayak apa sih?
Dhuwur kono. Ora terus ya nggon parkir mobil. Tegane. Lah sing di anu karo kobongi kanca-kanca. Estone estone kaya dhewe. Estone teraja masjid. Dhuwur kuwi. Wih, jadi parkir gini dia. Sempit banget jalannya. Sempit. Jalannya kok sama mobil tok iki? Masuk 15.000. Kamar kecil sih. Wong siji. Sementing